Para sowan, jumenengipun Ajeng Ratna. Kenena. Mulang sarung, sarunge bedak asuwek pinggire. Oh suwek tak to? Ane ra nganggo to. Rabi prawan-rawani nembung bareng tak tembung. Suwek anune. Ngono gra yo nggone Ratna. Mangan tahu dicampur loncang bojoku ayu abrake sak lawang. Rasa-rasa. Si tukang tukang nyaron loro ra godak wis kena ra godak kowe rasa wae. Iya. Nyopo? Lah kowe gak ngene-ngene kemsine. Kowe biasane tukang maika aku. Iya. Mbak Ratna, merak soalnya Biantoro wonten warga masyarakat Kopen nggih. Teka nggenipun Ibu Yatinem Bapak Sadiman almarhum kagungan kersa Bayangkari Kang Putra putrinipun Boyong mantu utawi mekaraken mantu Mas Sutris. Sukses dalam menjalankan bahtera rumah tangga. Niki ijape pun kalau wau napa pun demen ta? Tanggal 3 bulan 3. Oh dadi urung poso nika nggih. Dereng poso ya wis dinyangi sik ya. Maksudmu piye? Nyangi ijape iki lho. Wong kok ya swara iki salon prondo iki ya padha wae kok ya. Apa? Maksud Tris. Mbake didulang no. Nek perlu dublakan ra apa-apa. Ya ngomong terus terang ngono aja ning kupego ra itu. Oh, iya. Sukses buat pengantin berdua mudah-mudahan menjadi keluarga yang samawa. Amin. Ngerti samawa? Enggak. Sakinah itu penuh ketenangan dalam berumah tangga. Iya. Mawadah sakinah mawadah. Mawadah itu penuh cinta kasih, muga-muga cinta kasih pengantin sak kloron untuk selama-lamanya. Iya. Wah, rahmah itu rahmat Gusti Allah muga-muga ndang pirangingan putra-putri ingkang saleh-salehah. Ya tak? Ya langgam bawa sithik ya. Pak Lurah badhe bapa Pak Haji. Pak Mul. Nggih, sithik kaos 6 Mas. Apa? Barang. Lamun arsa tukang syuting pekok ya. Sing nyoting iki ben ora putih-putih ngono to. Nggih. Kowe ora dubeni to. Tak congor wong iki. Bojomu ora ngerti skincare ngono. Tak tukoke apa piye? Aku mbok dikasih skincare ya padha kok. Lah iya to. Atuh jatuh kram den prayitno beradane tadi tabrak tepak hing pamilih ira maksud terus nek dahare rada isin-isin ngene engko namu dhewe isin ngopo biasane nek hihi karo petentengan ngono. Mbak, Mbak sapa iki mau? Mbak Tri Anis Setyaningrum. Pripun? Pripun maksudmu teko? Anu, ngene Mas e sekeca mboten? Heeh, guyang-guyu wae. Aja kaya kuwe to Mas, Mas, masa aku dimek-mek mletek dhewek. Ayo Kyai Tegal kan ngene kita. Priyayane ya Kebumen. Aja waton wadon. Wae aja milik wong ayu kapindung
me leong suki kena ping telu pangkat raja iku bisa sing nyoting bae enek sing putih ya ram ya kae iki ra putih nyak wan kok keneng sambang sarawungan kapi luting wicara kang manis manis emar maning den pra yitno kodrate ning alam donya iki aja nyalahi umur yen kira-kira wis wanen iki berarti umure saya tambah tuwa. Kowe iki wong kok dadi wong dadi wong lanang saya tuwa kok menolak tuwek kuwi kok rumangsane nglungsungi apa piye? Langgame apa? Sing menolak tuwek iki kuwi kok. Ya ora apa-apa, aku dhewe ya ora iso anake. Nyalahne wong ya. Aja kowe kowe sing gak keprok iku. Iki lagi apa? Karepe piye? Iki lagi apa? Awake dhewe kan padha ta? Padha piye? Calon rondo karo calon dudu. Awake dhewe ora kudu. Ora apa awake dhewe padha purike kok. Ora. Purik kok ceplukan, aku purik kok sragen. Heeh. Ya, lagame apa? Sak senengku. Rat nae bareng mlakune ketok gemes ya, kaya perawan ya. Sing nyawang kok jalan tol lor kono. Terima kasih.
kampun lababe rada dawa. Maksudmu piye? Oh, ngono kok ban suwene kene iki. Kene teko gemolong iki enak iki Mas. Ya sak senengku kok. Eh teko blok apa, Ding? Apa kowe ra kelingan? Ilang warase. Mbak Ratna.